Isa apa piye? Isa. Tenan. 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 Iya, tenan. Lah sing ngarepku kowe ya. Iya. Wani ya wani ya. Nantang, Wani ya Pak. padake nyepel. Wani. Wani lho Wani, nyepeleke. Padake wedhus sedoyan. Banjur ngomong Ceritane wong seneng tunggal sabale wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangan banjur ngomong mas aku atiku digawe lara melati agawe larane atiku digawe bingung sange mawar bange mawar kanggone para wanita kembange rawe ngirame iku paribasane bangrame bangrame Yo. wong sedang tunggal Tarik terus. wiwitane lungguh jejer saben Saya suwe. saya suwe saben jejer nyekel tangan banjur ngomong wong seneng tunggal sabale Gas. lungguh jejer saben Anjir ngomong mas Edan. Aku kok paling seneng anggere kembang rawe. Tang dong tang tang tang. Dong tang dong tang tang tang. Kuwi lho penak banget lho, Nok. iya Apik tenan pengendange iki. iya Matur suwun. Wah, ku lho wis lunga to iki. iya Pun Pak, Lagi arep tak matur suwune wis lunga. pun Pak. ya wis ora apa-apa karang yo joget yo tenanan Nah iya. Ika karo Apri. Wah, iso luwes banget nek sing siji iki ming ngewo-ewohi mata.
Sing siji kan telek. Ya ora ngono kan njur keloro. Dadak dikalang-kalangi wewohi mata sing siji ki ora patut dunggahke panggung ngoten ra apa-apa. Wis sing apik mung Ika karo Apri, mimin ki leteking jagat. Encen iya. Kowe bolo apa musuh? Tekane bareng kok mencen. Lho itu kleriune ngene iki lho. Pripun? Apa mosok mben wong do omah-omah. Nek sing lanang dukani putrane sing wedok aja mbumboni. Oh. Lah dadi bocah merasa terkecil kan nengai atau wis kono ndang adus kok gek maem wis bar dirungokke omongane bapakmu mau paribasan ora malah lho ngono kuwi heeh ngono lho kleru. Ora kena ucap. Mbok-mbokan ra patut Sinudarsana. Ya kaya kowe. Heeh. Ha ya. Wong Lena kok arep dadi mbok-mbokan ki rak ya. Cara carane ngono lho, Nduk. Dadi Nggih. aja bumbon-bumboni. Iya. Nek Ya. terus suasana. Ah, ya iki pamundutan ana meneh. Ya, apa Mak? Saking Pak Slamet Jaya Bekasi. Ya. Nyuwun bajing loncat. Oh iya, sing Kemareng nyekar Mbak Ayu. oh iya. Ngono ya Mak. Diaturake. Mengko iso akeh banget iki nok pamundutan. Ya. Nyapa kok iki meneng ae iki. Bajing loncat Mbak Ayu Purwolestari. Ayo. Ya ya sing nari lagune bajing loncat. Oh, sik ora dikai mandat kok. Nek itu mandat Mbak Apri nari apa Oh. Mbak Mimin ngopo ngono harus dikai mandat kok lanyo-lanyo Oh, lancang. nenggo dawuh panjenengan menika. Nggih, menika wonten awala malih dari Sono Keling Surabaya. Cak Maris nyuwun lagu Sriuning sing nyekar Mbak Tatin. Kagem Mas Supri Sono Cebol. Muntuk Haji Topa Cinomati. Iya. Wah, ya iso diaturke. Karo iki meneh mau Liwong Mbak Tatin. Wah, engko Ah, wis. rangkep terakhir Mbak Tatin kabeh. Iya. Ya saiki Mbak Ayu sik. Iya. Mbak Ayu, Sok tak tin ki sesuk ngedeki padepokan apa dhewe ngono lho. padepokan apa? Ya mbu langsung laris kok ngono kok. Campur sari penyanyi bayar 150 ngono wis jaya. Penyanyi kok 150. Lah piro? Tu 5. Oh lah ya bener. Didampingi ayo Mbak Ayu didampingi no. Temennya Ayo. siapa? Ya. Dikancani no ora mbak Nah, ora kabeh dikancani wong nyambut gawe iki. Lah kowe ngopo? Aku ya ngancane engko. Lah ya wis jumbo. Kok sik, Lagune rak bajing loncat sing ngancani iki ya banci loncat. Ayo. Bajing kok banci. Banci loncat ki rasa ngiringi gamelan cukup sempritane wis melompat kabeh. Ya. Nggih, niki langsung napa? Dibawani sing apik. Oh nggih. Lek ki men capek. Parisese wis metu. Bense. Sik ya Mbak Raga tuwa. Ya 43 kok ya to Mbak Mimin. Nggih, pirang pirsa wong jenengan yo ora ngirimi apa-apa. Jenengan. Lah ngirimi apa? Belas liyane do ngirimi apa cenderamata apa ya jenenge kaos-kaos rega 30 apa ya jenenge patut-patute ya jenenge kekancan. Aku ini wis kirim lho. Kirim napa? Tak bongkok Isine napa? batu nisan. Kok kirim dikir. Lek ngomong do kewanten nih. Dedek Mimin tuh masih dibutuhkan di dunia ini. Ayo jumeneng nek dibutuhkan. Oh, mbakane didikirke lho kowe. Ya. Gunung Galunggung Kabengkur Gunung Sumedang Ketunjang
julen kuwi. Sik. Ora degek-degek ngono mendosol. Delikno sik, kempiten sik. Ngancik. Ngancik di Lisa kok. Jare ra sobah. Pak Sino ya marake anu, lek ndak juga cocok degek mendosol terus ngrasa nggon aku malah kemunduran. Aku jane ning ya pengen pitekno piye ya piparinge Gusti Allah ngono ki lho kuwi ya nyatane prandiku ya rekoso. Dadi wis aku nek ngene bola-bali wis sing kono-kono sing ra prayoga rasa ditiru. Jane ana sing ngarani transgender dan sebagainya rasa melu-melu wis tetep nanti kembali ke udratnya aku ki ya lanang aku ya lanang. So nek mati ya dipocong didusi padha liyane. Dadi nek ngantek rubah ra ya malah mesake. Nek aku nek didusi wegah. Lah ngopo? Aku isin. Ngopo? Aku ndak mau dolanan. Mbok ya wis ben malah mbang dadak nukokke anake. Monggo Mbak Ayu. Ning ya rekoso tenan pengorbanan tenan kok Mbak. Paling enggak petang jam lho. Keju mboten. Alah genah manuk ning kurungane rekoso meneh iki lho. Lah keceplosan. Kowe vulgar banget. Sukimen ayo. Iki streaming ya. Ya Allah rasa diedit. Ya Allah. Nyun pangapunten para pemirsa keceplosan kejujuran. Iki piye ta men? Gawe ukara dhewe. Aku kok sarae lho. Aduh bacot do sendo isen aku. Kok gendeng Yo bangeten ora. Iya. Ngapunten lho Pak keceplosan. Aku senengane nek omong waton nyelekop kok ya. Maksude piye aku ra dong kuwi. Mboten pun rasa cerangke neh wong kene wis kisiknana mah baleni. Kok kae ngrembug pleci ngoten wae. Oh. Plecine sapa? Plecine Mimin dirut apa piye? Kok dirut jepit. Mangga. Iya. Ayo, Lek. Caping ngono. Bajing. Anu, bajing loncan, bajing nganggo caping. Ya ya. Mangga.
pamundutan saka panjenengane endi mau caritane? Ya, pokoke kuwi. Heeh. Iki genti ya karo ngoyak wektu ya, Mak. Ya ora usah doyak wektune men mlayu banter banget. Ya. Ayo Mbak Tatin. Ya. Ben diadil. Mbak Tatin kok nembang Sriuning terus sekalian diduetke karo Bu Prastiwi karo Agnes. Ya, nembange Liwung. Oh iya, Saiki Sriuning sik. iya. Monggo. Modiar bancine loro no. Iya. Megap-megap tenan ora diajar ngene iki ndak ora kapok. Iya. Pun sambat e wau. Pun sambat. Sapa? Sing tuwa mesti. Ah, sing tuwa. Ayo. Iki nyapa? Tuwa nggo ngapa? Pateni wis. Saiki do kemayu wae, jek enom so nek tuwa bakale krepo, wong nyawange wegah, saiki do ngece wong tuwa. Bojoe lho kejak jagong wegah. Jak nyumbang wegah. Kene Bu Prastiwi sepuh ya jek mening, jek cantik. Kowe wae sing ketok kisut. Andinge karo Bu Prastiwi. Lah Bu Prastiwi kan mungil. Bu semangat nggih, Bu. Iya. Ayo. Monggo Mbak Tatin. Mbok yo kok ambegan sik, nglumpukke nyawa sik. Lah kan mau ambegan apa Kok piye? juragane kowe waton perintahi. Lah ya aku kan manut Senengane. ati. Apa kowe mandat Pak Seno? Nek Pak Seno ra ndhawuhi ya aja Pak Seno ndhawuhi lancang boten. senengane. Oh, dawuhi kok. Ayo ngadeg. Modar ora. Ah, Ora ngadeg, dutul-utul, Tin. Maksudnya? Ora gelem ngadeg digeret ngono lho maksude kok dutul-utul.
Apa ora iso wis ra iso ngadeg iki? Iso. Oh, wis iso ya. Ini mung ngadeg. pirang detik. Lah, iki kok kaya timbangan to iki? Lah kok iso? Sing tuwa ngadeg, sing enom dengok. Lah niku menyaksikan tontonan padu niku kok ora tertutup. Ora padu ya. Jane apike padu kok. Wong kok Ki soalé penonton semene do ngenteni padune Tatin karo Mimin. Ha iya. Wis ora padu ya, Kak ya. dan selama ini Mbak Tatin kan dianggap wonge Pak judes. Ganas pulatane buket koncone do anu Tatin iki mung merengut ae kuwi kleru. Mbak Tatin iki wonge ora galak. Nah, jelaske karo penonton. Ora sadis. Wong wonge pancen ya kuwi nek ra bener langsung labrak. Dadi wis ora usah dadak komentar langsung tes pawakan gendho. Ya, aku turun ibu kok. Oh, Bu Pras. Iya. Nek Bu Pras iki rak tertentu. Hmm. Mengkar paling karo Pak Seno mergo sama-sama dulu berjuang bareng-bareng. Lah nek aku. Lah nek kowe kabeh tok kebiah-uyah tok waneni tanpa subosita nek kowe. Ya, aku Ora delok angger-angger. delok. Bu Prastiwi nyatane mbak aku ya ngejeni. Nek mbak Pak Seno kan mergo bareng-bareng dulu berjuang, prosesnya bareng-bareng. Dadi wis dianggap sedulur. Lah kowe iki karo sing tuwa, karo sapa-sapa tamu rung kenal bareng wis mamah. Apa ngerti apa piye? Ya ngerti yang bendinane kaya ngono dadak upama mripat turah nyamang kanca-kanca streaming kabeh ya ngerti. Ya ora. Padake Bu, saiki media sosial ku luwih pinter. Yang menilai itu bukan diri kamu sendiri tapi orang lain. Sing tau omong sapa? Rasa diomongke piyai semene ngerti kabeh kok. Wonge sing endi dudun aku? Rasa do siji-siji ku jenenge pencemaran nama baik. Ya ora apa-apa, aku butuh bukti kok. Oh. Oh. Ijak rong mudeng nek di streaming sak alam donya kabeh mirsani galakmu tekonmu kuwi. Lah aku ora tau galak lho nek nang kene. Ora saiki wong wedok iki umume masak apa ora? Ya masak no. Ya iso. Iso. Laden bojo ya. Ya rada. Wah, klerumu nggon kuwi. Lah nek jenenge wong wedok. Nek wegah laden bojo lu sedekahno wae. Sedekah piye? Lah kok wegah laden bojo wegah terus ngopo? Ya kan wong wedok wis masak, wis masak, wis manak. Engko bengi isih di ora kuwi. Lah, Ayo capek. karepku aku ngono ki, aku dadi wong wedok ning panggung. Nek pas bengi kuwi karepku malah lanang ngono lho karepku. Sapa sing kan malih? Aku pengine ngono kuwi. Nek pas macak manak terus bengi bringkal kuwi karepku lanang. Bahasanmu lho. Iso apa piye? Iso. Tenan. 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 Iya, tak. Lah sing ngarepku kowe ya. Iya. Wani ya, wani ya. Nantang Wani ya kok. padake nyepel. Wani. Wani lho, Wani, nyepeleke. Padake wedhus doyan. Ah. Sapa wedhus doyan? Iya. Rungih-rungih kok nek ora doyan bodho apa ya? Ono wis tuwa karo wedhus wis doyan. Ayo rene. Ngapa? Yo kejen kolaborasi iki yo sing. Mau aku mbok ruket tenan gak aku. Ya apa pancen kuwi sing tak karepke. Lah aku gak mau no. Wis aja cerak kono kan lanang cerak. Lah padha dapur. Wae. Kowe mung menang potonganmu cilik kok le. Kowe modus. Ayo, seriuning, Tin. Iya. Langsung nggih, Pak. Ora nganggo bawa. Bawa no le. Kondang galake kok apa-apa ngenyang. Ya justru aku galak ngenyang, nek ra galak ya ora ngenyang. Wong wedok ta dadi daringane ngene iki. Iya, Le. Nggo ngenyang. Hah? Maksudnya apa? Apa gini sih? Allahumma amin. Putri kang sulis yang warni Sari hening mastika tuban. Assalamualaikum, Nggih. Menika menderekke Pak Seno, nggih, wonten Imogiri, wonten Ukir Sari. Oh. Sampun sak wetawis dangu dados pundi? Oh, nggih, benjang dalu. Siapa ini? 25 juta, saya saja. Apri? Mboten. Lajeng pentasipun wonten Kutub Utara. Telepon kok ngendi ya, Lek? Kutub Utara. Kon ngapa? Selawe yuta. Kan ngapa? Pangen mateni aku caro halus. Nang Kutub Utara po. Wis tak pangestoni. Putra Kanjeng Sira
neno tak perangkang bejanan karan bebelo wirat moyo tan wurung apa nguyang guyu ya Angger setel kalem ki yo ayu tenan. sapa Jenengan. Lah selama ini piye to Mbak Tatin? Ayu tapi karena image-nya ini galak jadi kan wong arep nyedaki wedi ngono lho. Tapi dengan kalem oh. itu salah satu cara buat melindungi diri Menjaga kesucian. Oh, jadi galak ki salah satu cara untuk melindungi diri. iya nek pengen ngerti mula galak oh ben ra payu Ya piye? Pancen sing tak karepe kon ra payu. Iki piye? Ya dedek kedinginan. waduh ambok cemplungke geni Tanurang Sri Uning gugur dadi kusumaning tuban ya mangga nenone nanon neneno ya ayo piye ta ayo iki wis didrok ngono tak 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 dengkulmu mlocot kowe lah piye ta oh iki keprak kok tak tak Oh, tak. bahasamu iki ora penak lho sing marai tak lah unine piye nek kuwi mau hating unine ora kok mau ora ngono iki lho mau yang ngene iki kok aku iki mentekno oh kupinge bosok sapa ora wae nek bosok bosok wae kupinge wong ayo kata wae tenan ta lagi ngomong apa lah yo genah kowe kok do kupinge sudorungan kok ora ya iki mau wis rampung durung le bawa Empun. ayo wis yo oke mesti apa eh wis rampung urung le bawa sampun ayo wis terus apa ayo dadi wis wis kembos Ketoke perlu mbok presake kok, Mbak. lha apa jenengan dong le omong dalange iki Tanglet pripun jenengan mau? iki wis rampung le bawa Sampun. ya gati wene Nggih, mengki lanjut langgame Sri Uning ngono. emang meni piye Ngene rek Sri Uning ngono. berarti kupingmu ya lancang Kupingmu ora ya Kenapa oh jelas dalange le Oh, omong tenan ya kandhani THT tenan. apa Lho, Ngapa? THT kok ning telinga lho. lah piye ngapa telingaku Mili nu kok. Aku nek ra Mili, konco Pak? pupung ruge bajo to jadi lebih baik mencegah daripada mengobati guru. Alah ndelewer koyo ngono. ayo nduk nek ndelere mbok disedotnya sedoten Aduh lah. gaweane no. gaweane ngapa Sedot WC lho. Apri hari ini horor. Iya, kowe gaweanmu sedot WC. Lah iya, horor. Don om ya Sri Uning mesti katungan lampung laras sabanya Ya.
Biasane ki suwe ela. Lela. Aku wis tiwas muni. Ora do dinut. Celik to. Celik. Ora aku kulino kok kecelik iki. Kulina ta? Heeh. Oh. Aku kulino tidak waduh. Heeh. Ya wis ben ra apa-apa. Ya. Tekan titi mangsane gara-gara, Jan. Ayo jam 2 kliwat 10 menika jam kula. Mboten badhe kula damel-damel lan mboten badhe kula blandangaken. Tetep tertib. Anggenipun kula muter jam menika mboten kok. Sameneika jam 2 langkung sedasa menit. Ngestu padha dawuhipun minangkipun Bapa Slamet inggenipun sampun minggah gapuraning urip. Lho tegese nek wong dadi manten ki nek cara basane apik ki minggah gapuraning urip mergi. Nuwun sewu, tatraning wong urip ning alam padang menika namung werni 3. Lair, netepi kewajiban terus mati. Namung ngaten menika. Lah panjenenganipun Mas Slamet menika sampun nggadahi inggih menika kewajiban netepi darmaning minangka dados piyai kakung mengku garwa dhateng satunggiling priyantun putri ingkang sampun dados lenging penggalipun sampun inggih menika prasetya sebaya mukti sebaya mati abot padha dipikul enteng padha dicangking. Mugi-mugi sakiwa sakinah mawaddah warahmah. Ngaturaken panuwun. Ayo kadang jeneng wong ngomong suwengi kadang ana lupute. Mboten dados menapa. Ana tetembungan nek jenenge wong ular-ular pinanganten kae jan. Apa sebabe kok manten nek jaman cara mbiyen apa to sebabe kok manten menika dipun paringi janur. Jan menika sampun ngarani, nur menika cahya. Cahyaning pinanganten kalih menika salebetipun dipun lenggaken wonten ing dampar menika embane sorote nganti kaya cahyaning Sang Hyang Pratanggapati. Lho. Temanten sakaranipun menika sasampunipun dipun panggihaken lajeng sami bandem-bandeman sura. Menapa to panjenenganipun sura? Inggih menika kesusu selak weruh. Weruh atine sing kakung karo weruh atine sing weda. Salebetipun eder-eder menika wonten tebu. Tebu menika tegesipun antepe neng kalbu. Ora kok antepe nek wis mlebu menika mboten. Antepe neng kalbu dados pinanganten kalih menika anggenipun wantun nglampahi daup menika sampun mantep penggalipun lair lan batosipun menika tebu. Ingkang salajengipun wonten ing madyaning pawahan menika kenging menapa dipun pasangi tenda. Tin menika sampun larani sami-sami manteping batin. Ndha menika sampun ngantos enda ing samugang lir. Tegesipun menawi kesrimpeting aradan menika sampun ngantos enda. Tegesipun sami-sami dipun lampahi sarengan. Lajeng sasampunipun menika wonten pawiwahan menika lajeng medalipun inggih menika pasugatan lemper. Tegesipun dialem ning memper. Lah. Lemper menika dialem ning memper. Wonten ugi ingkang ngedalaken wedang. Wedang menika ngawe kadang. Dados wedang menika ngawi dhateng kadang sanak tangga teparo mitra kawruh kabeh dipun awe dados tunggal wonten ing mriki supados
maringi donga pangestu dhateng pinanganten. Nah, karang kabeh iki ana jarwa dasake. Sing jeneng wedang menika ngawe kadang, lemper menika dialem men memper. Lho. Sirah menika isinipun rah. Nek mboten pitados kula aturi mlathok. Isinipun rah. Mata, ngemata barang sing temata. Lho, grana segere ana. Lajeng inggih menika cangkem. Ngurweta barang sing mateng. Pun men tekan iku kula ora apal kok suwe-suwe. Mbangane ora omong seneng-seneng manten ku ya. Pokoke ora usah dadak diular-ulari, ora usah dadak diparingi priksa. Wis wani dadi manten ki pancen wis pinter. Wis wani dadi manten pancen wis ngerti endi sing ora entuk, endi sing entuk. Endi sing ora kena diterjang, endi sing wajib dilakoni. Menika sampun sami prisa. Dadi wis ora usah dadak diajari wani dadi manten ya wani ngoten mawon. Jroning urip menika wonten seneng, ana susah, ana bungah, ana susah. Ana bejo, ana cilaka, ana sugih, ana miskin, ana padhang, ana peteng, dipun ngaten kemawon sami dipun lampahi sareng-sareng. Wis rasa dadak werna-werna. Ning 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 nong nong nong. Mbang sing kepenak. Mbok ya mesam rangut pedae apa? Mbok ya guyu susah pedae apa? Kecelokku tetepo ing janji. Aja ewa, aja tansah suwa. Nadyan aku uga Tansel ing janji. Bagong nendi reng? Ambong tak dodok lawange ya ora dingake. Aku liwat mburi ya ditutup. Lho, mbak bojone? Mbah. Nek muni tangga teparo bojone barang ya melu purik. Waduh. Bojone bali ning omahe. Bali ning omahe Bagong ki lunga ora aming sedina rong dina. Ning Sasen. Wah. Sasen. Ya wis. Kepiye menah? Lah ya wis ora apa-apa. Ya gara-gara wong loro diladeni reng. Oke malah. Kobet wektune ya, Truk. Ya ora wektune. Kobet li omong-omongan. Tanpa ana siji Bagong awake dhewe omong-omongan iso los. Mergo kowe pinter, aku pinter. Padha-padha pinter iki nek adu apa pikiran iki ora bakal iso ana sing nrambul. Nah, Bagong senengane wong nrambul-nrambul kok. Ana wong ngomongan tentang onderdil mobil ya dhek ngerti. Ana wong ngomongan tentang
taman wisata ya dhek wis limene tau rono. Wis pokoke iki Bagong iki sarep ngerti ya saurarane pegawai dinas kebudayaan ya, Tru. Kebahagiaan. Wis tau ngaku ya wis tau ngaku cah nekate ora jamak Bagong. Heeh. Aja kok ming perkara kaya ngono, panganan ngono kuwi nek daerah kene iki sing disenengi apa? Oh, sing apik iki panganan apa? Bagong ki ya ngerti. Iya. Nek Yojo iki Bagong ki ya apal, mangan Yojo iki gudeg. Oh. Nek panganan ning daerah Bantul sing paling terkenal ki ya geplak. Iya. Kulon Progo ya geblek. Nek panganan sing terkenal ning daerah Pacitan ki apa, Tru? Pacitan yo apa jenenge sate. Ah, ya tenan ora penak tenan. Pacitan Sarwi sate ngono. Lah terus jenang. Oh, cakepan rape gunung to. Tak kira nek anu nakoni tenan jebul ming sak cakepan. Ya gresek-gresek, Tru. Sesa-sesa. Mbok menawa. Ora apa-apa ora. Ayo nembang kireng yo ndak wektune selantek. Yo, iki ya mengko awake langsung budal ning Sidoarjo ta iki terus. Ah iya. Mula jam 5 wis kudu mlumpuk ning nggon bis bablas ning Sidoarjo. Ngopo? Ambles ning lumpur. Aneh-aneh. Ya anggere bingung lakon kok ndul. Nek ndi arep dinyanyi. Heeh. Aku ki mbuh karangan ya. Nembang sing kepenak, sing mirasa. Ayo mie ayam paling enak aja mirasa ring ning ati sing kepenak. Ya. Sing klasik-klasik diaturake. Ha saya gek cek-ceken. Heeh. Sapa sing kepareng arep aturi supaya didhawuhi supaya nembang. Aku ki apa anting? Wis aja diganggu anting wis ben ngono kesel banget. Tak hitung kok kaya ming nyambut gawe 2 jam. Ah iya. Ya wis ben kuwi muyu ora turu, kowe iki salah persepsi. Loh, ora turu to anting? Ora. Ndonga nolak udan. Yo, ayo ora adeke, ora ndek saka Jawa Timur kok ya. Merem ki jane ora kok turu ning jebul lambene rak melu ngeces. Melu dremimil. Heeh. Wis ben ra apa-apa. Anggo genep-genep. Wong lagi jejere wis turu kok kowe mau wisan. Lah ya wis ora apa-apa. Le melek rame nek limbuhan. Ya, nembang Mbak Ayu Purwastari. Ya. Sing dawa wae terus gek rampung. Iya. Pareng-areng aturke apa? Kutut Manggung, Tru. Wah, penak tenan kowe ngaku sih barang Kutut Manggung. Wah, iya aku ya kangen ora jam-jam karo Kutut Manggung. Wah, wis anggere muni nang omah ngono kuwi pas prei ngono kae terus klikaran ning ngarepan. Heeh. Ngetokke cipidi. Apa? Cipidi. Player lebokke apa kepingane kae slep ngono. Wah, ceklik. Kabel tak ulur. Oh, tak lebokke nang nggon salon mini kopet, mini kompo. Mini kompo. Jlang. Heeh. Wayahe bos lingser dentok wah. Duwe rekamane. Oh, duwe. Pinter e. Itu arah aku ning omah ngetokke tip merke Poliklinik. Tip priksa apa piye kowe? Terus tak ceklekke mini kompo. Wah iya mini kompo ki apik disetel. Salone tak lebokke ning nggon genthong. Weh, iso apik apa suarane? Iso. Dong. Oh, piye? Wah, lagune ora lagu aku wong tuwa ya gending Jawa, aja lamis. Wah, penak man. Baca sagamang janji wong lamis yen to amung lamis. Lah kok slendro? Ya sarepku ya jenenge mlebu genthong iki wis slendro kok.
Coba yo reng yo. Ya dirungake bareng-bareng. Ah iya. Mbak Ayu Purwalestari. Heeh. Dasare ora anu Dik. Beres kutut nang gitu. Iya. Karo mbok menawa Bagong teka. Iya. Bagong teko anggere wis tandane ketara anggere mambuntut. Kuwi Bagong mesti teko. Cah sarunge ra tau ganti. Ha iya. Mbok kok sithik metune kok mubal-ubal karo karuan. Biasa. Sabis iso krasa kabeh. Asih nyewa ora apa. Ha iya. Monggo. Alon-alon Mbak Ayu rasah digawe. Sing kepenting sing penting iki kepenak dirasake, mirasa. Ya. Karo nglelo-lelo anting ki bek turu meneh mesakake. Bocah kok kaya iso ora kuwatenan mripate nganti mbrebes mili kaya ngono. Sirahe deleke nggon sound control kuwi lho deng penak banget. Ha iya. Sandeke sapa? Nek bojoku kae iso dienggo semende. Napa niku? Nek turu. Wong kudune iki semende ngene kok. Kuwi ngene. Sing nggih sendean apa? Sende-sendean kursi. Busa. Kursi busa. Kok iso nutupi lah. Wayahe wis. Mangga. Wayahe wis Lingser. Lingser. Wangi. Wangi. Hehehe. Ayo, picidi ya. Iya. Wong kok ora kesel guyu ya. Mbok gedaduk siem jase kuwi. Kan leren apa piye kok. Wis mau wah. Wah. Ora ana wong apa wae. Iya, ayo wong jeneng sarape guyu iki. Aku malah pengen lho wong iso dadi kaya ngono kuwi reng. Wong bahagia ora tau sedih. Ya edan tenan suwe-suwe. Mbok gobeng-gobeng terus mak beng. Ya. Perkutute. Perkutute. Guyu meneh. Ora ana apa-apa kok. Saedan aman. Ben kowe ora. Arep tutupi kertas ndak guyu terus. Ketoke ora iku kok senenge rajang-rajang. Arsa Muni ora usah diangop, ampun nek angop turu ora apa-apa. Ora apa-apa. Ya sak leran lho, sak bawa iki suwe banget lho, iso seprapat jam lho. Sak leran ora apa-apa sendekke nang gamelan sirahe. Nek ora kuat. Iya. Kok disendekke nang ngebang. Padha wae. Sirah kaya ngono kok sendekke ngebang. Ya. Edan ran kae. Yo. Mone Geter sengit kepati-pati lho, Dek. Sopo? Geter. Ngene Dek guyu geter mesti. Ha. Soale geter iki ora iso lucu, dadi ora tau digeguyu Dek mangkel.
Ya. Aku sih. ning Iya iya. Iya iya. Blem blem. Oh, ora ana apa-apa kok. Oh, ati lek geseran oleh munggu. Ayo, terus yuk. Marai ayuk, marai nesu, ora gelem nyuwara kae. Kayak nyuwara diapik-apik kok kono. Wah. Iya. Muni Arjotolo. Iya kan. Sapa Ben. keterangan kan disebut. Arjotolo iki sapa reng? Kuwi wong tuwa sing tau nuthuk garanare ndasku to. Lah kok iso? Ah, blumbange tak jaring. Blumbang ning sawah ora ketak tingak-tinguk ora ana wonge to tak jaring. Aku mbiyen ndek cilik senengane golek iwak tak jaring iki nuthuk garanare ndasku suarane makdong. Aku ngengok munggahi Arjotolo. Heeh. Let pirang dina tak plinteng kena capinge. Ya, kowe iki cilik-cilikane gleleng tenan kowe. Ben sirahe diduro garan arit. keringan Anggung nyama anggung nyama manas Arjotolo. Untuk apal kowe to? Dadi kelingane aku. Dendam. Saiki ya wis ora ana, jaman semono kowe SD. Lah ya wis mati wonge, Pak. Arep tak tuthuk garan arit kuburane. Males. Ya. anggung nyama manas Waduh, PTS ngantuk PTS. Penggemar Tatin sejati angop Tin. Kene ora tak tambani nganggo penampilanmu wis ora. Duet. Ya. ati ur katak kung Asma. Asmara ki sik mbocorke Mbak adine wedok. Heeh. Waduh ngono. Sok ngrungokke dek. Oh, ketekong. ur katak kung saya wangi Ilmu hitam. mundak
mangga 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 lho ora ana apa-apa mangga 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 ala mangga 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 wah semangat aku banter banget Pak hah banter man oh semangat kaya mangga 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 dangat dangat ing kangsa diawat-awati lho Tru ngopo duse ning gampang kabeh kanggo lawuhe dijukuki karo sing gampang Wingi bar kerugian oke. kancane ayo wong gleleng bareng ngopo mbayari sate wong pirang-pirang bareng anu kaget 100 300 waduh ya wis ben arang ya seneng ae ra dukura kekuatane sonene kancane akeh jajakno sate ning sate kere 5000 entuk akeh banget kowe cangkeme kandel kae bar mangan sate kere dombeni es teh wah kene iki iso kaya areng irange dadak nithiki kaya gawe kijing kae tik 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 Anek wondo mangan sate kere tene dadi pathok. Dadi galengan. Wong ming siji ora kandel siji tok medun ngene. Kang me nalya sugeng lenggahipun para tamu seli-seli walikane wengi-wengi ayo sore nek awak dhewe sowan mrene iki jane wis ping bola-bali ya Reng. Ah iya, ini ya tetep kanggo mem-em. Apa? Mem-em. Mem-em ki apa? Kuwi lho sing ning nggon HP menunjuk arah kuwi lho, mem-em. Menurut mem-em Reng, sok meneh iki golek sopir sing pinter. Sopir goblok kok dimu ora. Ditakoni iki wektune pirang jam perjalanane? Menurut mem-em bareng wong teko genake menurut map, maklumi menurut map, nulis mem-em. Iya, wis. Sugeng rawuh. Sampon. Sampon.
Mobile wis disiapke urung? Sampon. Lah kok ora tok angkat WA aku dereng tanggi. 2 jam setengah. Ayo, yuk. Awang yang iki jenenge Atun. Le nulis nang HP iki yo Aton. Ki lanang apa wedok? Wedok jenenge Atun. Lah kok Aton aku yo. Aton. Ya wis ben. Dinggo ingo-ingo. Engko rak nesu engko esuk-esuk. Engko do ngomong apa? Ngomong do ngomongku. Dene arep mati. Ya. Wis mlebu ning gending iki ning sampon. Utut manggung wis iso setengah jam terus. Iya. Derekke Pak Semo. Aku iki karepe kepiye? Ayo maksudnya nderekke aku nyambut gawe iki nderekke Ki Semo. Mulai lho paling iki. Gemremeng wisane ngomong. Gelut karo kanca. Mangga. Sik Pak, sabar. Ya. Sabar apa-apa. Pokoke digawe kepenak bae. Ki Semo selalu sabar.
Wis kutut manggung larase diwal anu modene patete diwalik sangga ha sangga ayo diaturake ya arep lagu apa Truk sing kur-kur wae ring sing kepenak iya areng-areng apa Pak ora ngira weh buka bonawe iya kaget aku mung ora kok weh ngono ya karang gedeng suwe ora tau diuneki kaya terus mbok duneki mbok menawa engko kepenak dirungokke. Ha iya. Prong tong tong ting deng dong prong tang tang. Ya. Enak. Heeh. Sinden 8 muni kabeh. Iya.
Iya, arep tembang kaya ngene iki ning isine tentang ngatresnan reng. Oh, apa iya? Iya. Surup surya wengine wis teka mripatku meremelek tansah lirik rasaku tansah tumlawung kaya wong bingung. Aku ora ngira telenging wana kepethuk mutiara rasaku nelongso nimas pranyata tansah ngleda mlaku ning Karang Pradisan sing adoh kutha kiwa tengene alas kepethuk kenya sing iso ndudut nyangati. Wah. Iki ngopo ya ora. Wah ya semedhot tenan Trayang ya jeneng ora mung nang kutha tok wong ayu iki jane ning desa ya akeh. Ora kok mung dumedati wong kutha terus gleleng, iso perawatan, iso neng salon sing maune mripate sipi digawe telu. Lho. Mripate sipi digawe mblalak-mblalak sing maune kulite ireng digawe kuning. Ngene wong kutha. Nek wong desa iki serba-serbi sarwa herbal. Iya. Sarwa nganggo nggunakake tetanduran-tetanduran ning kiwa tengene. Pamane sing jeneng kulite rada kurang halus terus dipopok lendut. Iya. Wis lho, sing jeneng terapi terapi lumpur itu ada. Oh, nek wong kutha mandi susu, heeh. Nek wong desa mandi lendut kuwi ya iso marai kuning. Oh, iya. Kebu kae mandi lendut terus kok ireng terus. Akhire kebu kudu menungsa. Oh iya, ya pancen yo kabeh iki ana paedahe dhewe kaya reng. Ah iya. Aja ngece, Madang. Mula aku arep ngopo arep nembang sing pungkasan iki, Tru? Iya. Ngaturke apa? Sing rada gumyak ah? Ya awon kudu gumyak ngopo? Sing rada gayeng. Ya. Engko gek neruske laku, heeh. Katurke apa, Reng? Rasa sing angel-angel, sing gampang-gampang wae, Tru. Ya. Sing kepenak, ya. Dayoe teko. Wah, ngece wae. Ngece wae. Marai lara ning ati. Penak lho kuwi, Reng. Ya iya dicoba dirungake. Ya. Dayoe teko. Lana klasa. Rasane pethak. Tambalan udu kuwi. Nek sing kuwi tembang-tembange sing biyen saiki wis diripta dening para pinter Ki Narta Sabda. Bahasane diperhalus. Ora ngono. Dayoe teko kuwi nek suarane nek kuwi tembunge. Heeh. Ya, Traya. Ya. Dibukani saka kendang. Oh ya. Tung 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 tung. Mbah. Drijine ya ora iso, Rek. Aku kudu terampil, mengendang-endang kudu terampil. Ya, kaya ngapa? Ya. Iya. Enggal papano kelarno kloso tambal catat gawe isin lakake golekno salin kok ditotol pitik Papano kelarno kloso tambal jatah gawe isin lakake golek salin lokati total pitik
dimodifikasi. Woe lah knalpote diganti. Knalpoti cengelmu iki piye to? Wah, rumah saku nek ora ono Bagong karo aku kaya ora cocok to reng. Ayo omonganmu sak penake dhewe kok. Ya wis, rasa dadak dibahas. Mundambala ora prayoga kedadiane. Heeh. Kae Lundara Janaka Sungkawa mesti wae. Sebabe Sira Prabu Darmakusuma iki ra wis ana telung candra iki ninggal negara Ngamarta. Lho. Aku marah ora ngerti kabar ya reng. Wah, kowe iki abdi sing nirwasa sanggeman kok, Tru. Ya suwani yo. Ndara Janaka dilipur penggalihe, men duwe pangarep-arep kengraka timbul ana ing negara Ngamarta. Ayo, Tru. Ya. Janing yaning nalaka kadilange niat langaning kalang wanaklar wandahan moncar non ler kekonang suram sorotetan badan ilatala persasat kadidene lumampang wanci peteng papak obor sastra biar padang trawangan nggih kula ngaturaken panuwun dene anak Prabu Indrawati sampun kepareng rawuh wonten negaring Pancala paman kula ngaturaken bekti kula kunjuk iya kula tampi dawuh sami-sami Durwada bapakku aku ngaturake basaku katura ya Werku Dara tak tampa paman lu ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya ya Arjuna ndak tampa. Ing pamaning Pancala nderek prihatos. Dhateng lampahan ingkang sampun lampah wonten negari Ngamarta mendranipun anak kula, anak Prabu Puntadewa. Ngantos dados jalaran wangsulipun anak kula Waradrupadi wonten negaring Pancala nggih. Aman. Sawanipun ing putra ing Ndrawati jatosipun nanjaken babagan perkawis menika. Lajeng sakmangke Yai Ratu Waradrupadi wonten negaring Pancala karesan mekaten. Namung kula nuwun sewu wonten lampahan ingkang mesinipun badhe kula aturaken dhateng resanipun anak Prabu Ndrawati. Lho. Lampahan menapa? Ing wonten gandeng cenengipun kaliyan pun anak kula Waradrupadi. Bab ingkang pundi paman? Nggih. Sakwangsulipun anak kula Waradrupadi negari Pancala menika paribasanipun banjir mangsi udan awala.
Karah para Nalindra, para Brahmana satri ing sami ngayunaken dhateng anak kula sami nggraita lamun Nalindra ing Amarta sampun boten badhe kundur malih wonten negari Ngamarta. Manah kula menika bingung. Pundi kedah kula lampahi ngantos Begawan Durna kemawon sowan wonten negaring Pancala badhe nglamar anak kula pun Waradrupadi. Bejanipun wonten sowanipun Panakawan Bagong. Ing nalika semono paring dawuh utawi munjuk atur dhateng kula piyambakipun nampi sasmitaning dewa kedah saged ngayomi dhateng bendaranipun inggih menika pun anak kula Waradrupadi satemah dados pancaka rageng kaliyan para Sata Kurawa nanging elokipun lah kok Bagong saged ngunduraken sangga para Sata Kurawa mboten nemungaken menika kalebet Begawan Durna lan Nalindring Mandura ing ngraka Tiyang Agung Baladewa kapracundang mengsah Bagong tumuli kula menika nggumun Bagong kok gadhahi kekiyatan ing kados mekaten menika lajeng nalar kuna tumunten kula menika metang menawi Bagong gadhahi kekiyatan kados mekaten menika ngayomi dhateng ingkang bendara inggih menika pun anak kula Waradrupadi tartemtu boten badhe wonten tiyang ingkang wantun ngirigoda dhateng atmaja kula pun Waradrupadi. Lajeng sakmangke Bagong wonten pundi? Bagong sakmangke sampun mapan wonten taman negaring Pancala. Malah piyambakipun sampun matur dhateng kula badhe ngayomi dhateng pun Dewi Waradrupadi anak kula slaminipun Prabu Puntadewa anak kula mantu menika kesah saking negari Ngamarta lan Bagong sampun matur menawi mangke anak Prabu Puntadewa sampun timbul piyambakipun badhe nilar negaring Pancala nanging pakatinipun Bagong kados mekaten menika mboten sae kedadosanipun jer Bagong menika namung derajatipun Panakawan paman lah nyatanipun kula sampun kebacut maringi palilah dhateng pun Panakawan Bagong lajeng menika mangke kados pundi nggih gonjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung dara nggih Arjuna kula wonten paring adhawuh mula sawanipun sawani anake Semar iki mau kok ora katon Bagong lha kok jebul Bagong mulang sarak dheweke ninggal malang unggah-ungguh lan tata krama mapan ana negara Pancala kanthi pawadan ngayomi marang Mbak Yumu Waradrupadi nek nganti Bagong kurang ajar kepiye Janaka Koko Prabu Lati lenggah ing prayogi ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Bagong dalem bener ngendikaning Paman Pancala murang tata ing atase ming derajating batur lha kok kowe wani padha-padha lengguh jajar kelawan Kakang Mbok Waradrupadi nyuwun pangapunten kula menika namung sakdermi ngayomi ing atase mung ngayomi marang bendaramu wae lha kok kowe lungguhmu jejer kelawan Prameswari Ngamarta. Kula mboten nyuwun ning gandeng Dewi Waradrupadi sing kepareng dawuh kali kula supaya lenggah jejer kula niku jare ya pekewo. Lah niki lho tangan kula isih abang-abang dijiwiti terus. Napa mboten nganyelke? Yen ngono kuwi wis kurang ajar karo Kakang Mbok Waradrupadi. Mboten kurang ajar. Kadanging pun Kakang Yayi Janaka sing gedhe pangapuramu ya Dimas kaya ngapa ta rasane ngatasé aku tininggal dening guru lakiku nganti tekan 3 candra suwene
dene ana wong kang gelem ngayomi marang aku. Malah kepara kebeneran to Dimas aja ngruputke karo Bagong. Kakang Bu, mestinipun boten kados mekaten lampanipun. Panjenengan menika prameswari negari Ngamarta. Teka Bagong wantun nyala wetah dhateng Jengandika, lenggah jajar kados mekaten. Malah semunipun radi boten wonten ginggangipun antawisipun Jengandika-nipun lenggah kaliyan pun Bagong. Pancen aku ingkang njaluk supaya Bagong lungguh jejer kelawan aku ya nyatane bareng Bagong jejeri kelawan aku. Atiku krasa tentrem, atiku krasa ayem yayi. Ngandel ora senengane kok maido arep rupane kaya ngene iki. Ning gedhe dayane Bagong bali ora. ora. Lho, ora basa. Ora basa wae sampeyan nyatane ketok nek ajeng meri karo ketrimane uripe Bagong kok. Pokoke aku arep nang kene sak teruse, nek ora sak teruse ya sak timbule Ndara Puntadewa kula ajeng teng mriki ngayomi karo Dewi Wara Drupadi. Yen ngono kowe wani karo Janaka Sing tak wedeni apamu gene marganing patimu Bagong. Aku wis ngerti rembugane Janaka karo Bagong. Kowe pancen batur sing ora ngerti karo derajatmu. Ora gelem medhun kowe jejer karo Wara Drupadi Mbayu idak modar kowe. Idan idak genti kowe Werkudara. Bagong. Saya gawe pangeram-eram ing ngatasé satriya-satriya Ngamarta lah kok mbok kalahake. Lenggah sik ya sayang. Iya. Aku nek ora ngladeni wong-wong kae ndak dikira aku wong jiring getih wedi mati. Iya Bagong. Mengko sak rampung aku nandangi Janaka karo Werkudara, aku kembali ke sini. Iya wis kono kepenakno. Tandangane nak tuman wae. Janaka mboten kinten babar pisan. Bilih Bagong nyata anggunjak dhateng Kakang Mbok Wara Drupadi, semune Wara Drupadi ya ora wegah nampa karo Bagong, ditampa kanthi ikhlas. Lah dalah jagat iwabatu jagat pangestungkara. Lah kok dadi kaya mengkono kanane Bagong? Mung gumunku lho, Yayi Wara Drupadi kok ya nampa iki ana lelakon apa Maratresba? Tak presanane kaca paesan Werkudara. Ya jagat paesane ngubut ora wayah bloro jagat. Lah kok isa-isane nglakoni? Kresna kakang kowe ning apa? Sawise mrisani kaca paesan teka mesem. Kaya lega penggalih Kresna kakangku. Janaka wonten paring adawu Werkudara. Piye? Bagong kaya adep ana. Ning aja kowe gendak sikor karo Bagong. Parmaduka Kanjeng Koko Prabu Janaka luwe-luwe. Kowe sumengkema ning pepadaning Bagong kae njaluka mati wong loro. Wah iya.
pada munduk-munduk iki ngapa iki? Bagong. Wiwit dina iki aku njaluk mati. Lho. Ngapa? Saka ngendi doan? Saka pis-pis ya. Bagong. Wah. Aku njaluk mati. Wah, carane ngono kuwi mah. Sone ajak-ajak. Bagong edan ora gagas karo aku. Aku patenono. Bagong aku patenono. Aku trima mati ning ngarepamu Bagong tinimbang aku wirang bebareng. Aku patenono. Apa perlu aku kudu suduk salira ning ngarepe Panakawan Bagong. Aku patenono Panakawan babar sejatining wujud nata ngamarta Prabu Darma Kusuma. Prabu. Aneh piye Yayi? Teka Paduka mimba Bagong solah sakbawanipun mboten benten kaliyan Bagong. Monggo Kang Prabu menika mboten saged ngecul kumarucul. Nanging ing menapa saged jebles kaliyan Bagong. Sing tumindak dudu pun Kakang nanging uga Panakawan Bagong ingkang tak papanake ana ing kalpikaku iki Dimas Arjuna. Dados ingkang ngendika sanes panjenengan dudu aku ora iso omong cara Bagong. Rekaman. Aku sing ngomong. Ya. Lajeng ingkang tetembangan jejogetan. Kula. Kandhane kok ngeyel ora. Wis ngene iki wis apik wis tekan esuk kok dadak diprotes. Angel lele mikir. Iya, Bagong. Dimas pun Kakang sayekti nggone Mendan krana pun Kakang upaya wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada ingkang Mendran saka negara Ngamarta Yayi. Prabu inggih kula sampun mangertos dayanipun Yayi. Namung mengatono tasih wonten kewajiban inggih menika ngupaya wonten pundi durungipun pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Kula piyambak mboten mangertos. Lajeng badhe dhateng pundi anipun ngupaya pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Koko Prabu kula mboten saged munjuk atur dhateng ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu anak Prabu Darma Kusuma kula ingkang sowan nggih. Nggih, kula nyuwun senjata pitulung. Ing Rama ing Pancala nyuwun tulung. Paman Pancala wonten menapa? Ingkang garwa anak kula Waradrupadi cinidra dening Duratmaka. Bineta ngambah dirgantara kula sumanggaken nggih anak Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu Yayi Waradrupadi murca. Ora dalah. Yayi Waradrupadi cinidra Duratmaka kasinggihan mekaten Koko Prabu. Lho edan kae arep ngopo kae? Aseme dinggo. Lho. Sondi? Tolilet. Tak kira nek ngrebut Waradrupadi wis udu hakku wisan. Hakku mau saiki senes hak kula. Yayi Punta wonten dawuh.
Nalendra kala wau menawi saged pinanggih sampun ngantos jengandika gendhak sikara. Namung latri pasrah pejagesan dhateng Nalendra kala wau Yai Puntadewa. Ora usah dadak kowe bingung. Ora usah dadak kowe rumangsa bakal tiba ning Padasuri. Nanging kowe bakal tiba ning kasur babut kowe winengku garwa dening Nalendra ing pusara Bowi Prabu Kalimantara. Aku Nalendra Muda. Kowe njaluk apa wae bakal tak turuti. Waton kowe gelem ngladeni kelawan aku nata Kalimantara Waradrawadi. Iki kaya Prabu Puntadewa kasinggihan mekaten sinuwun menawi paduka badhe garwa dhateng semah kula pun Waradrawadi kula mboten menapa-menapa namung jejeripun piyai kakung mbok inggih medal margi ingkang leres menawi paduka badhe garwa dhateng semah kula monggo kula caosaken tangan kula kekalih kula mboten badhe owel. Upami nyatanipun Waradrawadi menika nggadahi raos dhateng panjenengan malah sak mangke langkung prayogi kedadosanipun jer kula jejering guru laking mboten saged ngayomi dhateng inggih menika tetimbangan kula pun Waradrawadi kenging menapa kula kisah saking negari Ngamarta tigang candra laminipun sampun saktrepipun menawi paduka tresna kaliyan pun Waradrawadi Drupadi tresna kaliyan panjenengan. Namung saderengipun maduka mengku garwa dhateng tetimbangan kula pun Waradrawadi kinaryosra nanggen kula ngaturaken dharma bekti kula monggo sinuwun kula aturi nampi dhateng sembah kula babar jatining wujud pustaka jamus jlima klasa. Katon padhang kahanane. Anakku Drupadi wis bali, Yai anakku Puntadewa uga wis timbul. Kresna, iku wonten dawuh paman. Ing pamaning Pancala ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Semenaga kowe Werkudara, ya. Aku ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan, ya. Ora dadi ngopo. Muga-muga kabeh bisa mlumpuk malih ana negara Ngamarta. Ya, kuwi luwih prayoga. Iki piye kok dadi kanane kaya ngene piye? Lho. Yai Waradrawadi. Nggih Koko Prabu kasinggihan mekaten. Lho, menika Yai Puntadewa. Nggih. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Wonten menapa Koko Prabu dene jengandika Kanjeng Koko Prabu rawuh semunipun nandhang duka. Apa boleh kakangku teka-teka nesu? Nek karepku arep nesu karepku. Nek gandeng kanane wis kaya ngene iki, aku arep nesu karo sapa?
yen nganti aku njaluk Yai Wradapati padha karo aku ngrusak bebrayane Kyai Prabu Darmakusuma. Ora prayoga Werkudara. Weh, mantene tak kandhanane sik. Bathara, wonten dawuh. Wangsul. Lho kula kok kan wangsul pripun? Kyai Prabu Puntadewa sampun timbul. Wah. Sampun kondur? Sampun. Aduh. Nek ngaten kula coplok anginipun dandan manten. Coplok kabeh. Inggih ngestaken dawuh. Kula jak bali. Inggih ngestaken dawuh. Ampun gawe rame negari Pancala. Oh inggih ngestaken dawuh. Ngene anak Prabu Baladewa. Wis kelakon. Nadyan ora ketang sedhela anakku Waradrupadi diwengku dening Bagong. Kowe diwengku dening Bagong Drupadi. Panjenengan ingkang dados Bagong. Iya. Sami kemawon boten dados menapa. Sampun Yayi boten sah sujana. Wong sing dadi Bagong panjenengan kok ya sanes kula nanging Bagong ingkang dados ingkang kula kanthi manjing kalpika. Inggih. Sampun samangke sampun ngantos dipun permasalahaken margi kawontenanipun sampun padhang kados mekaten. Wis ora usah dadak werna-werna. Sura Sudira jane ingkang rarsasi Sura sasi sabar rejen wae. Koko Prabu sampun menawi mboten saged ngendika mboten sah tumut ngendika. Mugi-mugi sedaya tansah manggi wilujeng niring sambi kala wiwit purwa madilan wusananipun nggih.